pujanku mbok yo eling loro lopo aku setya nyandi katresnan ra bakal luntur nadyan ati ora mok lan ajur Pak Wolo sembarang aku wis manut kabeh kandhamu tansah nurut jebulane samudana aku kepelot manise tresno ayo dek aja ngomber lamismu boten agawe ke rasa atiku aja ngumbar among tresno pungkasane andhep dawa lara ora bisa tak selaki kabeh kudu sabar tak lakoni nadyan kok gawe kuciwa nganti saiki aku setresno sesarengan tunas budaya. Oke, bersama Tuntas Budaya didukung dengan video syuting Mas Puji saking Klada Boyong. Juga bersama bintang tamu Mbak Sri saking Klada Dongko. Dan juga ada Pak Wolo. Pepojanku mbak ya elek loro lopo aku satya nyanding katresnan ra bakal luntur najan ati kurang mulan ajur sembarang aku wis manut kabeh kandhamu tansah nurut jebulane samudana aku kepelot manise tresno sabar tak lakoni najan kok gawe kuciwa nganti saiki aku setresno
ayu tak tunggu-tunggu ora liamong seliramu rina wangi dadi impenku wani sumpah apa jalungmu cah ayu tak tunggu-tunggu gantung iki suara krokot kaya wong gemblung kapan dikoparing pitulung iwak cucut mlebu ning karung kebacut alias kadung ngentekne sawang ngentekne karung pun kata-kata saking tunas budaya Indonesia sugeng siang sukorawo kunjuk gunging para kadang tamu sugeng kondur ingkang sampun kemarin sekar saking sasar palenggan gunging manpun yuk
ngaturaken